paring asok tompo kaya glondong pangar-areng kanthi upacara kacar kucur asok tompo kaya glondong pangar-areng. Nggih menika pinanganten kakung ingkang badhe paringaken utawi ngesakaken Danakaya wonten ing tilam Gembaya dumateng pinanganten putri dumateng kusumane ayu Umi Raudhatul Jannah. Diangkat menika Raden Mas Nova Adi Pratama paringaken Danakaya dumateng pinanganten putri kacar kucur wong liya dadi sadulur kacang kawak dele kawak wong liya dadi sanang yang kang paring rezeki kaki-kaki kang padha golek seluruh bondo donya padha melu pinanganten sari paripura anggenipun paring asok tompo kaya glondong pangareng-areng badhe dipun titipaken dumateng tiyang sepuh kekalih monggo dipun dherekaken menika Danakaya dipun titipaken dumateng bapa kaliyan ibu dipun tampi sedaya derek nampi dipun foto menika Danakaya dipun titipaken dumateng bapa kaliyan ibu minangka wiwit ing ari kalenggan punika Raden Mas Nova Adi Pratama kok kirim aku pun dados kewajibanipun paring nafkah lahir saha batin pramila dipun lambangaken kacar kucur asok tompo kaya glondong pangareng-areng menika bilih pinanganten kakung pun tanggung jawab praptengendon paring Danakaya dumateng pinanganten putri menika jone mari mitalan paripurna anggenipun nitipaken Danakaya dumateng bapa kaliyan ibu pinanganten kekalih enggal pinarak andharaken upacara salajengipun menika dahar gembul Bujana Ndrawina dahar sasarengan putri Domas kembar mayang sendal dilolosaken dipun copot kembar mayang putra putra menika badhe menika pinanganten kekalih ingkang badhe dahar tulang-tulangan utawi dahar sekul walimahan dipun foto rumiyin senyum semua senyum Domas senyum melihat ke kamera nggih monggo sak menika manteng putri badhe handulang manteng kakung pratondo bilih pinanganten sanipun menika sampun tresna saestu kawis tinggal pinanganten putri inggih handulang dhateng Raden Mas Nova Adi Pratama ugi sawangsulipun Raden Mas Nova Adi Pratama inggih badhe handulang dumateng kusmane ayu Umi Raudhatul Jannah minangka dados garwanipun pramila dipun wujudaken tresnamu ya tresnaku manunggali balung amisah siji-siji aloro loro asiji pratandha pinanganten saripit sarwi dolang dilulang sekul walimahan paripurna anggenipun paring dolang dilulang pinanganten saripit ugi paringaken unjukan dedan ijo kelapa ijo panyuwunipun bapa kaliyan ibu dedan ijo
menika mugia enggal-enggal pinaringan putra putri nggih putra putri ingkang saleh lan salehah. Pranyata dipun paringi unjukan tirta kendhi praptala. Ugi aran tirta banyu kendhi praptala wadah sangga lemah toya petak manangka jernihing toya kados dene panah pinanganten kekalih anggenipun mangun Balawisma. Paripurna anggenipun paring dulang-dulang dumateng bapa ugi badhe nampi sumungkem pinanganten kekalih sedaya dipun lolosaken menika manten putri Kusmaning Ayu Umi Raudatul Jannah badhe sumungkem dhateng ibu manten kakung wonten bapa manten putri wonten ibu minangka ibu ingkang sampun paring papan yoga brata mawa candra dasa ari ugi ingkang sampun ngandung 9 wulan sedasa dinten duh ibu pepundhen kawula. Dinten menika kula Umi Raudatul Jannah nyuwun pangestu dumateng panjenengan ibu anggen kawula wiwiti anggen kawula keluarga mugi tansah lancar saking sedaya lan rebetane ing samping kula mugi tansah pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Situ akeh aku rek. Pangestu dumateng Ya aku wis situ. Iku 13. pangestu dumateng panjenengan ayahen. Putriku Umi Raudatul Jannah tapang estoki anggo pijejogo. Muga-muga sabar manarika lancar. Sedaya ripun larutendo atut runtut reruntungan jumbuh pangginayuh. Dadya kang sinedya tumuju kang tinuju. Wilujeng rahayu-rahayu ngantos demikipun wasana tedah rukun gemah ripah loh jinawi ugi pinaringan rezeki ingkang kalahan thayyibah Allahumma amin. Mekaten pranyata tiyang sepuh sampun paring idifalilah idipangestu dumateng pinanganten saripin mugi kula lan panjenengan sedaya ugi paring idipangestu idifalilah dumateng pinanganten kekalih anggenipun manjing wonten ing sasana bebrahan mugi tansah paring keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Dumateng sagung para rawuh ingkang Sabar, Anda belum beruntung. Saderengipun dipun lajengaken dumateng pangiring pangobyong saking keluarga agung Bapak Ismail dalah Ibu Nur Istianah kawula aturi sugeng sonten sugeng rawuh wonten dalemipun Bapak Pokamat Ridwan Ibu Sriani ya menika wonten dusun Tanggungan Desa Krinting RT 16 RW sekawan Kecamatan Tulangan Sidoarjo ingkang sampun kula lan panjenengan sedaya andherekaken upacara perhubungan jangkep ugi badhe katindakaken adicara serah tinampi salajengipun ingkang tumindak ing adicara kawiwitan saking pambuka lajeng waosan ayat suci Al-Qur'an ugi dipun lajengaken atur pambagya minangka pasrah pinanganten kakung ugi dipun lajengaken atur saha tinampi dening keluarga ingkang agung gati utawi saking keluarga pinanganten putri minangka sesulih saking Bapak Pokamat Ridwan Dalla Ibu Sriani lajeng dipun tutup kanthi doa. Dumateng sagung para langgah para rawuh ingkang dadi hormatan monggo kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng mau suratul Fatihah dipun tujuaken dumateng pinanganten kekalih mugi pinanganten kekalih anggenipun manjing wonten ing sasana Balawisma ugi pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi pinanganten kekalih pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Semoga kadharaken putur
senyum lihat ke kamera. Gaya bebas, monggo. Nggih, monggo. Ila hadiniah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy